Nggih. Tumbas tepo Bu. Tepo Magetan lur, ya legendaris bakule ayu. Dan tepone gemoy. Iki lho. Mau diracik. Lho carane bungkus tepo sing rapi. Ini ora profesional gak mampu lur. Sekolah pertepan gak enak. Atuh tuh. Mbak SMK Tata Boga gak ono terampilan. Ya, kayak kecap, kacang. Mbak, kata-kata hari ini Mbak, please. Ayo, kata-kata hari ini. Tetap semangat, nggak boleh sambat. Oke. Terus Mbak urung kata-kata kok. Semangat cari Tuhan. Terus? Pak intinya semangat tanpa sambat lah, iki lur. Asli tepo jumbo. Nah, mantap. Kita nggak ditanggung BPJS. Oke, gak ditanggung BPJS. BP ora kok BPJS. Atau yang Jan dua bersaudara. Warung Tepo Barokah Magetan. Aja lali lur, lek tindak Magetan binarak. Tepone nyaman, harga terjangkau. Kelo. Alamat Warung Melang Asri. Warung Melangas. LW 2. Kecamatan? Anean, Kabupaten Magetan. Oh siap. Jawa Timur. Oh siap. Kilo, iki Mbak itu persiapan mengiris tepo lur. Nah, tutorialnya mengiris tepo sing benar loh. Nganggo pisau lur iki. Yo jan. Mak brol yo ketok empuk. Aduh lur, kira ya Mbak. Mbak sing ngeres tepo kata-kata hari ini mau durung loh. Iya jan. Fokus banget boy. Langgawannya peso ya. Lur alamate Parulor RT 4 RW 2 Warung Tepo Barokah. Nomor HP ini nggih enten nika, saged dihubungi damel pemesanan. Halo. Iki sampun. Oh. Nggih. Sambel petele ya mantap lur iki sumpah.
Mbak niki sampun ta niki nggih kula ta. Ini juragane kok semangat no. Semangat. Iki juragane. Oh nggih, Mbak. Sih asli leleh ngulek ijan. Gemet lho. Ini